Mie apa langgam? Irama seragen. Seragen. Wah geculan is monggo. Iya. Langsung seragen gak apa-apa iki? Ora apa-apa. Loro ati. Loro. Wah, iki. Ya. Iki pomo sing nyanyi nang wah ana sing bahagia banget. Lah ngopo? Iki mancer nang YouTube ini suara leren kok. Oh iya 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 iya. Monggo. Piye dik nang masuk? Sing penting oh. Loro ati, loro. Masur. Ya. Oke. Okay. Mengke sing tunggu snack sing tengah nyuwun lagu mengke. Napa yeah. Lagune? Hobi. Hobi. Garwane wong liya. Oh iya iya. Okay. Berarti hobine ngono kuwi ya. Iki alhamdulillah bar tuku kereta bandoso lho. Oh iya. Suwe-suwe tenang wae. Jo. Suwe-suwe tularan Gentro Solo. Saobah. Yo, garwane wong liya kantor berkadang. Loro ati loro wis nyetrum kok jowo. Lah nyetrum. MC Teko masuk MC Teko. Nyetrum galine ya. Solo. Loro, ati loro. Iki ora mbok jarene to, Mas? Ora mbok jarene. Tak jak. Yo. Sesarengan sedayu. Asule. Makarti juta hadir Mas Darno. Bintang Putra. Seliramu ngelarani hati
ganti tato wis ora bisa ditambah nitina. Bojone kula bali mung gawe gelem ning rasa tresno rasa tresno tresno sliramu ora bisa jaga. Suling kumandang suara hati Nuri tula tulit kepenak unihine Sugijo bojone. Lha iki bojone kabeh telu kuwi bojone kene. Lah sukine iki nyang ndi? Heh? Sukine. Tebaske no. Cah los sok padake. Tak kira mok. Aku panes sok ndi gawe cah telu kuwi ngiwotengen kok. Ngiwotengen kene karo kene ngono. Iya. Oh, lah sing siji? Siji tebaske. Heh, Denuri. Iya, Mas. Engkang sepindah nderek Dedonga Ariyen. Nggih, alhamdulillah. Bagi panjenengan pamanggugati Pak kula sikit nggih nyoga dadamel wiwitan